Asuh kentekno rokok. Oh, rokok kari 500. Eman jadi. Oh, asuh gobios. Capek terus. Lambene kemelu. Woi, petenge koyo gotong. Ngasuh sih. Ngasuh. Olah apa ana sing tekli. Orang sing ngetekno rokok ya. Jangan tekno baru nyumat. Wah, itu kabeh gledak kabeh. Mari ngombe gledak kabeh. Asuh, ini tambah caring asuhe. Ah. Asuh. Kan posisi nawai kecepet dah. Itu ya, Bu. Iki mari. Disangklot. Sing oleh diku ae. Wedian Notol medang wong piro, Dok? Iya paling delok yo BM yo. Nasi ngitungi dhuwit sing oleh. Wis wali ta anu tumpenge. Pantek isa wedi jan. Tak lho. Luwen. Iku lho sing gak tau metu entek-enteki. Wanu. Ora podo. Mantap, Bro. Pecel. Turun karapan. Iya. Iya wis enak-enakno kan. Oke. Tarik dulu. Tarik municek tapi yang buka kesetrum. Gua keteng. Enak-enakno le. Nikmat ae. Jos, ane kita kuat. Wedes dhewe. Wis weso. Mana iki? Iki gak mangan bisa. Parek ngopi. Nakam, tewul. Depis ya ini penjagane. Wis wareg Wareg. mulai iki pamitan. Ya wis, mari mangan segompok. Oke. Mari marung kae. Oke. Wareg bros. Oke, warungnya tengah sawah, coy. Monggo. Nggih, Mun, monggo. Oke. Yo, sip, wareg. Monggo. Nah, iki sing oleh ngguyu tok. Oke, monggo. Nggih, monggo. Seger. Seger wis wayek. Tahe wis enak. Nggih monggo. Nggih monggo. Nggih monggo. Oke. Nggih. Oh, nggih, mboten keberapa. Lanter. Bukan terus. Halo. Look. Yo. Oke. Motoran utut iki.
Banter ae re. Ya, yo. Banter. Banter ae wis, pokoke banteran wis. Hei. Oi. Banter tok. Ora nutut wis. Banter. Dot. Iya. Dikepung nama banter wong.